Duridana kok sukun. Sik ta. Sayang. Suarane panggah apik no. Iya. Kula bar nikah ngono nggih Pak De. Nek tambah subur nggih. Iya no. Kamu akhirnya sekarang ada peningkatannya no. Oh napa? Nek umumnya wong ki semakin tua itu akan semakin meninggi to. Iya. Kamu semakin melebar. Ya ben botol Yakult ngene iki. Kepejet tok. Kula tapi bar nikah niki nek nembang malih mingkup ya Pak De. Bar nikah. Lah iya wong nek arep petataan yo mesti wis brabas kok. Ya ora ya. Masa sesasi langsung ngawos ya gak mungkin. Lah iya. Kok gilani temen iki? Ora lah iki sing ngomong Mbak Laras kok. Lah iki ngalami kok. Mon memajang kon keruk janur Kon keruk. kuning rati Keben baik madari Wah, suarane banter tapi nek dong sari karo garwane ora bengak-bengok ngene iki lho, Nduk. Entar pripun to Pak Ya De? kendel meneng. Lho maksudnya nek sare nyapa bengok-bengok sare ya meneng turu. Lah jenengan apa bengok-bengok? Ora engko nek menawa dong pas wigati kok yo dadak kaya meduronan kok repot. Aduh deh, penake deh. Ya ora. Ora. Ya di nganu dipasangi peredam suara. Aduh deh, sasar deh. Ya aku ora brutal ngono ku ya Pak De. Kok yagaku kok. Oh. Sabar nggih, Bu. Manten anyar ya jan ngene iki dadi lemah lembut e kula. Luar biasa. Gayane. Iya toh, ketok toh Pak De. Saya mecah pamormu lho, Nok. Nek biyen ki kelawu lho rupamu. Loh. Saiki iso mandang dadi manten. Wah, aurane memancar. Kaya tatin kan biyen yo dadi nganten yo alah ora bejaji. Saiki dadi nganten iso ana anake, wah, aurane gawat tenan. Lah sampean kok bar dadi manten aurane butek. Apa mergo tekanan nafkah ya ngene ya. Semoga rezeki lancar Pak De. Tak tapuk. Pasrena Tak titeni kok, Nok. dalam. Biyen kowe iki urung nikah nek gojek mic gaya, Nok. Gojek mic ngene kaya biyen. Iya ta? Lah nggih, sakniki pripun?